Ada sebuah cerita di legenda menjadi sebuah kisah di satu desa, suatu kabupaten, di mana cerita ini berasal dari sebuah padepokan pada zaman kerajaan Majapahit. Di sebuah padepokan milik Kiai Pacet, seorang guru yang sakti dan memiliki 7 murid yang sangat hebat. Kekuatannya sangat luar biasa pada zaman dulu. Tidak ada yang mampu untuk menghalangi apa kemauannya. 7 murid tersebut merupakan murid pilihan dari Kiai Pacet, karena pada zaman dulu di Tulungagung, sebelum adanya Tulungagung, itu ada sebuah kisah legenda cerita masyarakat yang konon ceritanya dinamakan Babat Tulungagung. Kiai Pacet dengan wibawanya, dia memimpin sebuah padepokan sehingga 7 muridnya ada yang tidak terima dengan kepemimpinan Kiai Pacet ini. Salah satunya diceritakan yang bernama Kiai Hasan Besari. Dia membangkang terhadap ajaran gurunya karena dia merasa sakti, tidak terima dengan keadaan yang demikian. Guru, aku tidak bisa menerima apa perintah. Katakan seperti itu di dalam hati. Dia tidak terima dengan keputusan gurunya. Dia lari dan kabur dari sebuah padepokan tersebut. Dalam kepergian Hasan Besari, dia lari ke arah barat di sebuah gunung yang tersembunyi dan tertutup karena dia akan mendalami ilmunya. Dia siap menantang gurunya untuk bertanding. Siapa yang mau melawan, siapa yang menghalang-halangi, pasti akan dibinasakan oleh Kiai Hasan Besari. Kiai Hasan Besari yang berwajah karang, yang berbrewokkan, yang bertubuh kekar, dia berkata, "Guru, aku ora trimo karo ajaranmu. Aku luwih sakti kok kowe. Aku arep mbuktekne kekuatanku marang sliramu. Arep binasane awak." Koyo ngono kuwi kelakuane Hasan Besari. Balik neng gone Bonorowo ceritane. Tadi sadurunge balik neng Bonorowo, Kiai Pacet ngutus utusan loro murite jenenge Pangeran Bedalem karo Adipati Kalang. Kalang muridku, Bedalem muridku, tututono Hasan Besari jaen balik rene neng gone padepokan Bonorowo kene iki ya. Aku tak topo dhisik. Dia bersembunyi, guys. Aku tak topo dhisik sing dijogo karo lembu peteng ya. Sendika dawuh guru, budal wong loro. Pangeran Hasan Besari diparani karo wong loro kuwi. Ya kuwi
Pangeran Bedalem karo Pangeran Adipati Kalang. Wes singkat cerita ngene. Adipati Kalang ngomong, "Adikku, Kasang Besari, piye karepmu? Lek kowe pancen arep nglawan guru, aku duwe ide, aku duwe cara." Kaya ngono kuwi kelakuane Pangeran Kalang. Gitu. Lek ngono, Adipati Bedalem ora melu-melu. Ya wis kuwi urusanmu wong loro. Aku ora arep melu-melu. Pisah akhirnya wong loro kuwi Kasang Besari karo Made Kalang gabung. Dengan gabungnya kuwi neng kono Adipati sapa gurune iki Kyai Pacet iki krasa wayah topo. Ternyata murid loro ki teko. Yo kuwi mah arep ngalang-alangi, arep musuhi gurune. Neng kono, neng jero guwa, kon jero guwa iki krungu enek swara gemuruh, dak luduk. Wong loro teko ditakoni, swara opo kae ning jaba kae? Tibake opo? Wong loro iki gelut karo macan sing gedhe ngarepe pintu guwa sing tinggi topo Kyai Pacet. Kyai Pacet sing saat kuwi topo krungu swara gembluduk ning jaba kae. Mari ngono Pangeran Lembu Peteng diceluk mlebu. "Tem, Lembu Peteng, kowe krungu apa ora swara ning jaba kae? Apa kae?" "Nggih, Guru, mireng kula. Menika singa sing gedhe ngoyak wong loro nika, Guru." Ngoyak Pangeran Kalang karo Kasang Besari. Dioyak karo singa. Terus ralet suwi. Kyai Pacet nyekel sengrenge, nyekel cahaya, nyekel ono sinar ngono. Dicekel, cek. Langsung berubah dadi keris. Nah, karo Kyai Pacet keris iki dijenengi Kyai Gleduk. Nah, wis sakbere kuwi neng gone daerah topone Kyai Pacet iki sing gone neng saiki jenenge dusun Gleduk. Nah, neng kono kuwi anane pertarungan. Suwarane singa sing ngoyak Pangeran Kalang karo Kasang Besari, suarane gleduk jeng leger. Enek kerise Kyai Pacet. Nah, mari ngono Kasang Besari mlebu. Pangeran Kalang wis ilang, mbok parane nang ndi. Mari mlebu ngono ketemu karo kuwi gurune Kyai Pacet. Bareng mlebu neng kono wong loro tarung padha-padha ngetokne kekuatane. Kyai lek neng film-film ngono kae yo. Neng Naruto ngono kae ngetokne ilmune. Sitoke dadi ula, sitoke dadi macan. Neng kono Kasang Besari dadi macan gowedhe. Gurune Kyai Pacet kuwi yo ngetokne kekuatan ula gawedhe. Melayu gelut ula karo macan kuwi. Dadine ning desa Macan Bang. Yo kuwi ning daerah kulon kono, guys. Daerah sing cedhek-cedhekan saiki iki dadi desa Macan Bang. Ceritane ngono dhisik. Sing penting ndelok kelanjutane ya, Lur.
dadi ceritane bangkange Kasan Besari musuh gurune dhewe Yai Pacet. Ojo lali disimak terus video berikutnya, subscribe sing penting. Oke lur, thank you.